Bocil Black. Wes. Sogang dalu. Ibu ke? Nggih. Pak Ibu, Pak Sange. Nggih, Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi kita. Ketemu lagi kita. Ya, sayangku cintaku. Bang lagi aja kaget. Itu sing sami matang pada dikebuk potongnya ping telu niku, Bu. Gak kenal apa. Kok tiru kayak sampean sih? Ya bisa tiru aja ora apa-apa mau main iki komplit. Lah kulit apa cilik. Loh, jangan dilihat ciliknya dong. Tapi? Walaupun cilik yang penting rasanya, Bu. Rasa apa lah cilik ayo paling ya barangnya sendok micin. Orang kok dalam muda, dalam orang ngerti ya. Ngerti apa? Ngerti barangnya udah gendang saya udah micin. Berarti aku udah lagi gagas. Namanya habis kondang temenan, Bu. Oh iya. Nggih. Oh enggak kalau udah gerantong sih nurun. Kamu ya priwe? Aja lah, wajib lah. Ya nggak apa-apa kalau oke ya aku siap. Kan kena diuncerang ya iki. Ya ora diuntrang lah. Diuntrangnya malah akhirnya semandan nang payu. Nggih, Bu Ciblek. Ini nanti kalian warga masyarakat kota ini dusun Sirangkel ya, Bu. Dusun Sirangkel, Nggih. Kecamatannya Garung. Garung, Kabupaten Wonosobo. Wonosobo. Jawa Tengah. Nggih, wah. Indonesia Raya Merdeka. Iya pasti. Nggih, alhamdulillah sing meriksani pepek busek pirang-pirang akeh banget. Iya. Tekan buri nganti ngarep. Lah niku sami lenggah napa nongkrong, Bu? Oh, lenggah. Apa kunjenengan sing kedapen apa nyong sing kedapen? Sampeyan sing kedapen. Dari ngadeg ya kon ngadeg ngadeg. Ngadeg, lek ngadeg. Ngadeg mangan, Dik. Ngadeg lho mau dibantah kalau ngadeg ora ngadeg. Oh, wis ya. Wis semono tok. Semangat. Ya. Bu. Bangun sepire ya ora apa-apa. Lah karepe anggere nyong ngadeg padanen mangkene kurang-kurang ditebok. Adalah ada nang gedebok. Nah, apa? Kambok puyuh malah rumput ning sampean. Ya sing penting ora dirogo nyong rambut. Nyong dia enggak dirogo. Ini jam itu nih Bu Ciblek. Nambe wau jam 11. Oh jam 11. Nggih, alhamdulillah nggih. Wah, jenengan iki teng mriki pun pinten-pinten, Mas? Garong dina temen. 2 malam. Jadi orang boleh bojo wong kene apa ya? Ya, bojo pirang-pirang teng mriki nek arep kepengin ya dari sing endi akeh wae nang endi ana. Ya karuan ado-ado ya akeh nang ndi ya. Lah iya sing penting sing ana mbokane mbok. Iya sebenarnya ada kayak sampean lah. Kenapa? Ya nggak kayak sampean kan bingungi. Lah kok bingungi? Sing dadi bojone sampean ki caranya aja bingung-bingung. Ya ora bingung kowe bojo mending kaya nyong. Kenapa? Wonge cilik, bensine irit tanjakane kuat. Tanjakane kuat nggon banget ndi? Loh, apa maneh nang kene lho, jalane kan selalu nanjak, selalu dhuwur. Ya. Nanjak, angger foto kula langsung bae, ora usah digas melayu dawa. Cengewen tok sih ya. Oh, kok nggo ki apa robot? Iya, lho kita tuh. Kita tuh digawe di sini lho bukan kerasa. Kalau kerasa bedak. Ini tapi tetep bingungi lah ada bojo sampean lah. Lah bingung. Angger pas badak kae riaya. Iya. Umumnya kan angger pas riaya nunggu kena kelambi anyar. Nah, kasih dari bojone sampean gue angger nunggu kena kelambi sampean ukurannya apa? Diwae ukuran SD melebu menang weteng tok. Diwae ukuran SMP melebu sendas-sendase. Jadi kan bingung dadi nek. Mboten usah bingung, Mas. Kenapa? Angger nunggu anak lambinya nggak lebaran. Iya. Baru tuku. Sih. Tisu bae dicempel. Kamu tisu itu. Iya, menggaya tembedak. Daripada nunggu di kelambi akan duit. Enggak, tapi dan kuncinya barang nganggo kelambimu kelihatan cantik Oh iya sekali. dong. Aku itu pasti pakai apa aja itu cuantik. Ya, cantik. Cuantik banget. Wah. Gak heran sama diriku sendiri. Wow, masa? Sampai kayak gini. Seperti tengu. Ya orang takut-takut dari abang. Oh iya iya. Sehingga
Angger karo minum tekan Chandra Birawa ora seneng. Menu-menu bedalange. Ora apa-apa dalange wong sing bayar. Lah kono ora bayar kok menu-menu. Nek ora seneng padha ora seneng. Lunga. Ada di sini mau pendek gue. Mau menanyakan ya diomong sih tapi muruk. Ada pada nguyuh ae dean. Anu ketok. Mas, kasih koran bro, bonyong sing tentu. Kesu kayak kesu yo. Yo kesu. Mas. Ini ketok kan. Mas nyore ditabuh, Mas. Arep ngising buang solar. Arep buang solar ya ora apa-apa. Jangan sampai nyulir tok katok. Nggih. Tumiki YouTube-nya sore. Iya, Orang nyanggak. Gede banget ya dikaya kamu tuh nambah di kasur. Sorry nasa menyong ketone. luar biasa gitu nggih. Pancen Chandra Birawa niku wes pokoke. Kula wes ajeng jepon murane penyanyi mriki niku nanggap Chandra Birawa niku ora sayang. Penayagane nom-nom. Sarjana kabeh. Dalang kabeh, nggih kan. Sindene iki sarjana kabeh, prawan kabeh. Lah nek prawan kabeh tau urung genah ngono-ngono to jajal siji. Jadi dijajal. Yo memastikan perawan karo orang dijajal kuwi. Ya kula anggere padane dijajal perawan. Ora jelas. Takut jelek. Jadi orang jelek. Iki perawan zaman Jepang. Bojone mriki piyambakan apa kali sinten? Saya kesini sama suamiku. Wow. Duwe bojo? Ya duwe lah. Bojone yang ngong. Tuh. Apa? Asu. Wong takon jengkel. Lagi sadar ora jengkel. Ora sampe melu kan. Anak bae. Monggo, ah? Dibayar. Ya. Lah wong anu jenengan ya salah dia takon. Kenapa? Yang menungsa kok udah jare-jare. Aku bingung deh. Marane menungsa wong kaya tuyul. Jarane tuyul sing gambekan. Bu, kula menungsa senes, Bu. Kayak lucu. Lucu. Menungsa udah, Bu. Menungsa apa Bu kula, Bu? Cendak kayak gitu kan. Hah? Lagi cendak kayak gitu. Nggak cendek. Sing penting dulu ora cendek atine. Wah. Cendek bawah. Tapi dari sampean udah di bintang iklan ya? Siapa? Sampean? Nggih. Iya nang Indonesia kasih pucuk. Nanti pojok. Iya. Kula jadi bintang iklan wingi nang Indosiar. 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 Iya. Anu niko obat cacing. Obat cacing untuk sakit kepala. Terus sakit kepala. Ya apa sih nak obat cacing? Obat cacing kan mau kayak wong sing stunting contohnya sing gampang ya. Terus kayak obat cacing. Orang apa? Stroke. Orang apa sih penting putus. Kalau sama black. Kali bojone kula. Mas Gareng iki. Nggih. Saking Wonosobo. Nggih niki anu ya bojo ya sedulur ya. Lah kula anu karo Gareng ya ora jane yo tutuke. Ngapa sih? Lah wong anu biyen anu tutukna. Is disane. Iya. Kepriwe Aku disane? jujuran wedhus. Ini bojo Gareng. Jujulan wedhus. Iya. Jadi kepriwe disane? Ceritanya kan di sana tempat air beta. ya ukur namanya kuda biasanya kuda itu kuda kan anak paling suki. Wah, caranya gue pilitan ya. Kayaknya di daerah itu Wow. aku juga
gadis di daerah itu tercantik. Wow, luar biasa. Oh no, amazing. Iya loh. Nah udah sampai ini pokoknya paling sukit. Bunga desa, bunga desa. Saya bunga desa. Iya. Aku mau keluar juga asisten saya 5. Wow. Sebelah kanan, sebelah kiri 5, 10. Berarti sampai ini tidak kelihatan. Iya. Tidak kami nama sendel. Oh ya udah gitu dong. Ih, kamu jangan kayak gitu lah. Kenapa sih? Bahasa Indonesia bener-bener banget. Bahasa Indonesia kayak Citra. Bahasa Indonesia nih. Lo ngomongnya kayak aku udah di Jakarta. Tadi di sana jompetnya prepet. Terus barono Jakarta kan hawanya panas ya. Iya. Di sana pendar banget. Tidak ada pentar. Nggak pernah adanya pentil. Itu di L. Oh. Punya L. Dan terus anu mbak Citra. Udah tak rungok kenapa ya? Dari rungok kenapa ya? Ini kan buat kamar mandi. Iya, ngapa Ya lo? ampun, kamar mandinya kolahnya itu. Orangnya apa beri lah? Bak. Oh iya, Pak. Baknya itu apa? Jeding. Kayak apa ada banyak Pak. Kalau anu baknya itu lebar banget. Ya. Banyunya banyak. Airnya banyak. Iya. Banyak. Iya, aku tuh sini mau mandi. Iya ampun di sini dingin. Aku mau mandi mau mandi. Ya ampun gak ada ciduknya. Ya terus ada ciduknya. Iya. Mau dipegang. Iya ampun ciduknya tidak. Banting saja lah. Loh, kalau aku kan bahasa Indonesia itu benar. Iya. Nggak kayak Mas Imam. Kenapa? Bahasa Indonesia itu seletrotan. Oh, iya. Kalau aku di sana itu bahasa Indonesia banyak banget. Banyak apa? Ya, banyak entot. Ya, Mas. Banting dong nanti. Kenapa? Marah. Apa? Nanti dibalik. Kenapa sih? Berit. Kata gue bondo-bondo. Istra sama temut. Apanya? Hah? Apanya sih mut-mut? Siapa? Rika? Temut. Apanya? Patuk. Oh, bapak gue mut. Dia orang kayak galawang jangan dia karunya jangan kayak sengit bang. Oh, Aja ke aku kan ngerangsa. kenapa sih? Hatiku lara dong. Mati orang kono. Nah, pertanyaanku di mek-mek apa gue? Hatiku lara. Terus endok micin, Berarti mau negarek. Dasar Mas Gareng. Enggak mas Ini Gareng. nganggo apa ge? Nganggo serampat apa nganggo apa ge? Serampat. Serampat ya Mas Gareng Widi ya. Ya, tarik. Oke, Mas Gareng Widi silakan tampil ke muka. Sambil Gitu kayak lapik tuh. lemas nih gua ada cocok
Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Bayu Ibu, Bayu Cange. Oh inggih. Dan sesuju kabaripun. Yo sehat yo waras. Alhamdulillah. Alhamdulillah iso bareng karo Chandra Birawa. Lagi. Selamat bergabung nih Kang Mas. Iya Mas. Nyuwun pangapunten menawi lalane kadang-kadang berjujak niku. Jos Mas, awi seneng karo pagelaran sendiri. Wah, aku yo kok. Wah, aku main bet waduh. Ini apa? Iki kan kulon. Lah iya. Wetan iki rasa. Aku yo wong weton. Wetan yo wetan. Oh, wetan yo wetan. Aku Solo lho. Aku Iya. Pengen di belakang Aku tuyul. Aku kono. Kono endi? Wedane yuk yo. Yo. Opo? Oh, aku ngerti. Turunge yo rek. Opo iki? Aku Kulon Porogo. Wis ngobrol iki. Wis ngobrol rogo. Iya. Rogo ning endi? Kono. Kulon rogo kok kono nek kono iki mandi. Kulon Progo Sumpyu. Sono lho. Lah yes apa tuman Sumpyu wetan Progo? Takon Pak Dekardo. Sumpyu yo, Bok. Pi anggere ya dan pinter ngerti. Nah. Sumpyu nek Kulon Progo lho. Lah kowe kok nanya aku ngobrol yo. Yo Sumpyu. Kok iso lho? Yo Sumpyu. Nyatane wancuk kare ancuk. Apa to? Pondasmu kuwi. Aja ngomong kowe. Ini. Ngomong. Kemarin kulon karo Karang apa wong iki ning panggung kok karang? ayo iki bosen. Leng. Langsung asu ya itu bae malah dunia. Oh, dari jancuk ke asu. Oh, kali jancuk. Anjay siapa? Iki, kula mau ketemu kali Mas Gareng. Pas pengawasan gitu. Dan iki takon bude, jebret. Anu dan kan takon dari kula jenengan yang boten langsung boten mong kula anu bablas cenderek Chandra Birawa Bima. Dan iki kok sanjang. Kenapa? Iya, kula barep ku melu Mas Bimo. Terus? Lah nyong bingung. Bima mbok yo ngeyel Bimo. Melu ke jare Mas Bimo. Kula yang ngeyel Bima niku Mas Bima ki ngeyel be. Aku melu Mas Bimo, wong aku sing ngomongi Mas Bimo. Lah Mas Bimo ki ndi? Ya kowe sing gowe Chandra Birawa. Cimik bae. Dicimi dong kebelah apa? Apa kowe cilek kok? Lah kok Cilek-cilek kongen kiri. nek umpama kowe kok ora wong tuwa iki saka grosor kowe. Apane lo iso kok iki do rumah iso. Arep kowe disapa ya ora amot-amot bonamu cilik kok. Lah iku kok gak muni ya. Oh, kune mong Wah, aja kakekmu kowe. ngono wae. Ngono wae ora kakek cocok kowe. Ini. Apa? Kowe iki karo mangan aja piye. Karo boso. Lah Kowe iki wong beda kang prajane. Kowe kok ngunene ku lanang cocok. Lho kok jalan. Lho kok jalan tak kusine tak jokare. Wong mabuk iki kowe. lah kowe kok jengkel karo aku. Aku iki sapa to? Aku iki opo? Oh ya opo? Aku kok wedok lho. Lho. Lah kok malah di semono. Di apa yo? Di semono apa? Di semono ora sing maksudnya di utuh sing di Dipetot. sing di kaya perkosa padane apa ya? Diperkosa. Aku jadi perkosa to. Lah ya sapa?
Aku iki terus. Waduh, nanti nangos. Iki kudu. Kudu apa? Iki kudu mancing kan terus namanya. Kowe maling yo. Karo kudu ali-ali. Dewe iki kudu sing kompak, dewe iki kudu sing kompak. Terus iki piano lain. Iya. Gede. Anu, iya. Silakan. Iki kudu sing semangat. Semangat ya jalan. Ayo, ngisi-ngisi aku. Aku ya orang ngisi-ngisi kayak panjenenganmu to ya. Aku kurang setia nih kepiye karo seliraimu. Aku tak ngono wae, aku tak Apa kang Mas Wiratmoyo? Aku Sri Kemuning. Sri Kuning. diampun. Apa jancuk? Ngopo jeren? Kowe kok koyo ngono jancuk? Ini. Kayak kaya kowe nyong karo ngono iki mbok curung-suwe to wingi. Ayo. Lah kok malah tukaran nang ngene bojo to karo sembarang ngomong kaya kowe. Ya iya ki mungkin dadi dhewe bojo, ki kan bujang kabeh Chandra Pirawan. Saiki alhamdulillah wis meten 6 sasi, Mas. Nang Iki. meteng. 6 sasi. Iki 6 sasi iso anak-anak marmut, Mas. Iso. Ora kok meteng karo Mas Gareng, Mas. Menteng karo bareng. Iya, tapi Iso anak-anak marmut. ya ora marmut. Apa? Kulo ya mbok apa wong iki di MSG. USG. USG. USG Black. MSG lah sing di nganggo lim dikek. Anggo torong. Kudu torong ya. Torong kaya bensin. USG. Aku ya mbok ngerti. Konone aku ora ngerti lanang apa wedok. Beda. Ya wedok ya dadi apa wae sing penting apik. Ya yo ini Mak, dokter iki ngomongnya piye? Dokter iki ngomongnya piye? Ya kayane metune 5. Metu 5. Iya. Kowe iki mlaku terus ngene. Ya ora kembang asem kabeh. Kudune kucing. Kowe ora kenal Sembrono. Aku karo kowe iki ancen aku tresno karo kowe. Aku aku ngomong kowe iso ora ya? Nggih, pripun? Jajal ya ben. Esa ngomong kulon ya. Kepiye. Ya ngundang ciblek bojoku. Iya. Ya sing apal sing ayu apa sing keprem Berarti karepe. nek cara kulon iki nek kowe apa? Angger nek inyong. Ya. Pinyong. Inyong kowe Rika, ya kowe Rika. Loh, aku garing kok Rika. Aku inyong. Lah jare ciblek kok nyong. Lah kowe jare takon angger kowe sapa? Loh, aku Rika ngono. Kowe Rika. Lah ya aku Rika. Rika. Kowe. Nyong. Oh. Ya ora kowe mari nyong Rika. Iya. Nyong. Nyong ini nyong. Nyong kaya nyong ki aku ke. Loh, jare nyong. Ke nyong ke. Ke nyong. Lah jare Rika. Rika ki aku. Jare nyong. Aku mari kowe dari Rika. Loh. Aku ki nyong. Ayo. Kowe ke Rika, kowe Rika. Loh. Loh piye? Ke nyong. Oh, lah iya kene nyong kene. Akhir aku. Akhir kowe ke Rika. Lah iya aku. Oh, bacok. Wangel banget. Aku di sinau. Sinau jauh kupluk. Lah mane kowe kok lungut. Piye? Piye matane. Wih. Apa? Nek kowe Ya aku nyong inyong kok. Nek aku. Rika. Nah, berarti aku Rika, kowe inyong. Ngono wae ta, gampang ngomong Gampang sih. Gampang. Nek gampang aja diangel-angel. Bener. Nek kowe iki berarti inyong to. Kowe inyong to. Aku kan bener Rika. Nyong iki tekan kene jam piro? Ngomong runggung.
sing ngomong nek kowe Rika iki sapa? Wong Rika yo aku. Ngapa, Blek? Ayo. Ngapa? Ayo, ayo. Kowe gawane kacang. Ndi? Arep ganti. Wong lodongan karo sirah ya padha. Oh, bagian basmu. Ngene. Ya iya. Dongake warga masyarakat. Mugi-mugi masyarakat kudu nggih. Sirangel Nggih. Masyarakat Sirangel sedoyo mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, murah rezeki, ilang sampe kalane, ilang penyakite, sing sami wae pada duwe utang mekar nggih cepet lunas. Wah, ini berarti boleh itu utang apa iki? Pokoknya matur nuwun sanget apa mali sesampune wayangan iki bubar tambah masyarakat makmur rezekine kathah Ibu. Petani-petani sih. Para petani nggih sami napa nggih Tanam tuh udah dikasilke sing apik, sing kathah. dadi bumi Sirangel ngangkat koko rahayu slamet. Sing beda didoke bilane dicerake rezekine. Angger sing pedagang Muga-muga ya dagangane laris. pegawe Ya muga-muga nang munggah pangkate. angger sing bakul kijing Ora masjid lho. dayanya kan sing jane ndongakake ora mung bakul apa kabeh ditongakaken. Ayo didongake bawa kijene ndongake piye? Iki bakul kijing ndongakake laris kijinge. Laris kijinge iki ora merganggu apa-apa, nggo ganti sing maune kijing wis nganti pirang tahun pada bodol, rusak pada ambles diganti karo kijing anyar. Ora wis tatapan aku. Lah bakul kijing muga-muga Ya ora. Wong anu wis ditongakna benas bukan tambal ban blek. ya akeh banjetor. Jebanmu bae ape kene hidup. Ya amin. Yo cara. Siapa ki sing amin? Aja gue apa manajer. Masa omi-omi? Mulai ya nama sing jenenge ciblek. Cilik cilik blek li wadah kerupuk. Blek wadah kerupuk. Blek li wadah kerupuk kuwi dadi iki Cilik wadah kerupuk. wadah kerupuk. Enggak beda nang Banyumas, Mas. Saya Cilik kowe bocah, blek kowe gemblung. Jadi asline bocah gemblung. Nyong doyan blong. Iya, gemblung. Gemblong. Iya. Makan ke ciblak ana artine mas. Apa kok artine ciblek? Ciblak. Cantik. Wow. Wah, tak salah nek cek iki apa cek apa? Cantik. Mulok sewas-sewas iki. Badannya aku barani. Pembarane lu omong separuh tok kuwi. Besek lah. Orang iki karo sekolah apa? Anu ciblak R. Siapa R? Indah dipandang mata. Zat. Yo mudun. Perkosa. Aja lala. Ya wong ora ciblak kok Z. Yo ora ya. Bermanfaat. Waduh, macam-macam. Bermanfaat. Iya. Ya wis kok ganjel truk barang ya wis bermanfaat. Apa rame bakul teh? Iya, bakul teh tadi. Bakul teh iki ora nganggo teh, Mas. Anu isi-isine bocor jono ora ngerti. Ciblak nganggo teh. Ana sing R ana sing Z. Oh, Teh. Teh. Ah. Ada apa ora? Nek dadi melu teh. CIL. L. Lengok ya. Dari situ lengok black. Dari situ kan. Sing ndek Air nyarung air tua kan. aja kayak gue mas. Nang apa kok nyok lu mau? Ya lu kayak dhuwur-dhuwur malah. Mau malah keserandung malah tadi. Ngungkep malah. Jadi kau apa? Apa belajar? Ora. L. L lo
loyalitas. Oh iya. Loyalitas niku emang sayang pada siapa? Masa. Iya dong. Terus? Emang L. Uwi sembok. Uwi ya. I. T. Oh, kan lebih kiri benar. Apa? Orang Niki Niki nggak bisa kali. Niki ngomong apa Niki? Niki kowe ngomong L. Lambe kiri kan tapi. Ora. Sopo sih ngomong koyo kuwi? Kowe. Lah sopo? Kowe. Gak. Aku nek karo kowe iki yo masa kok nganu ngomong kire kae. Aku ki mbek kowe mbek aku ki mbek meong kok. Ayo, kowe iki kire anakan. Ora apa-apa. CIL. L. Elegan. Wah, apaan sih elegan? Lo apa aja aku pakai apa aja itu elegan mas. Masa? Iya. Sukses. Terus yang terakhir. Kakak. Kapan desa Sirangkel nanggap wayang Mali Chandra Biru? Kapan kira-kira? Kapan Pak Lurah? 3 tahun kita, 3 tahun. Oh setiap 3 bulan sekali. 3 tahun, 3 bulan. Setiap 3 tahun sekali. Iya mau panitianya wis ngendika derek. Ngenjang 3 tahun kali pinang gimana? Atur mawon tak bola kosong pas niku. Bola takon. Susu rambut dagelan Orang nganggo. Orang anggo. Oh iya orang melu. Loh, aku suka melu no. Lah kowe wong kene sih ya. Lah yo Kowe melu. aku serak kene lho, Blek. Serak? Yo aja wani-wani karo aku. Serak ki opo? Erek. Nah, erek. Arep kene ya. Inyong liper ngene. Ya. Kan inyong ngandero Banyumasan iki aku seneng banget. Aku lagune bareng seneng ya. Seneng. Aku wis mempelajari ya. Segar Gadun, segar gadun. Sama yang lainnya. Inang bingung ngene gumbirang ngelingan mah. Budaya ning kurang. Apa? Ya orang kayak gitu nih yang segar gadungnya orang karo kayak tigera. Ya beda segar gadungnya lengger kupluk banget. Angger kayak gini ya padahal lagune apa ya? Iya lagu gue iya. Iya. Ya para campur sari. Oh wis lah wis. Aku ngerti aku. Karo kulon yang ngerti aku ngerti aku nau. Eling ngomong Purbalingga. Ada tua caranya masih rosak. Bejannya. Oh si betul. Oh nembang orang genah. Iya. Ngono lho. Ngene iki Mas Karek keprimen. Lengger iki lho. Oh iya. Lengger iki golongan ger ki anak. Berarti bolongan Anak. oh iya bener iya bang Iya anjing. iya bang iya bang Lah kowe iki rumangsane duwe apa ora kowe? aku iya bang aku aduh ini Ini duelan apa ora kira-kira gue Ren? Sing sapa? Dicibir ya. Yo duwe ning cilik paling. Iya pancen wong aku yang datang bulan gue orang nganggo softtek ora. Nganggo apa Mas? Ensoplas. Ayo. dan coplas percaya kowe rek Aku percaya. Halangan ngendikan nek nyong datang bulan nganggo ten coplas percaya ibu pergi percaya iki datang bulan nganggo ten coplas niku sing masangna dalange Mas Bima mesti Jalane yo rasa karo aku. lah ya Bareng nganggoni ten coklat sing ngono kok ambune koyo terasi. ya ora si mending Ya apa? berapa datang bulan dia ingin tinggal dia gitu kok kenal bareng ngarep mari kamar mandi mandi Apa nih gue yang masak? koplasnya minasanya keraket kabeh akhirnya kalau kayak pindah Sing ora separo ya jenenge ya. Wis nek kanggone seneng-seneng wong ngarani yo ono siro. wah niki Chandra Birawa ora kayak malam niki gimana Iya pancen. jen berbahaya
berbaur Baur. bertabur nah bertabur Niki penyanyi telu perawan kabeh. Wah, apa perawan. Sama. Biru. Perawan kupingnya. Dia biru. biru artinya apa? Nah biru Biru artinya apa nggak? Biru. Akhirnya aku cinta padamu. iya masuk Ya. ping Aku bangga. Aku bangga. Aku bangga. Kayaknya malu cinta loh. Wah, aku nanti bener ya ibu Dina. Kok sih sudah kayak Mas Harso bu? Orang kebakar, anggur DP ngapa kok tajeng? ping mertandaki yen aku karo kowe apa gue? yen wis dilokas mudhun panggung terus ping pira blek Ping piratane. Ayo. Oh iya. Oh iya. ayo kenang di Tegakan. Iya. Sing pun dia Nomor apal gue sih nomor apal gareng. iki ape telu kok siji Ora, sing Siji. Aku ketone.